Ana satriya gagah tumeka ana kene kowe sapa? Wah, kudune aku sing takon kowe iki sapa nganti tekan Ngamarta. Narendra ngawiyat Prabu Kalimantara. Anane jeneng ingsun mapan ana kene merga Praja Ngamarta wis kelakon tak bedah. Wis ora ana kang bisa nandhingi marang kekuwataning Prabu Kalimantara. Ayo ngaku wong gagah kowe sapa? Penenggak Pandhawa jenengku Werkudara. Oh, jebul iki perangane Pandhawa. Iya. Ayo sumingkira saka kene. Iki dudu papan panggonamu. Sumingkira kene ana pitukane. Apa pitukane? Waton kowe bisa nglangkai kekuwataning Begawan Pawaka galak sembahi dindaran metu njaba. Lho. Pupumu. Apa kok reokan yaene? Wah. Aku tobat karo pendhita kae. Ngerti wadiku. Aida-aida ora digawe rasa. Pupuku diantem kanthi sak bantal gedhe. Yo tambah loro. Tambah loro. Ya. Tak ungguli kembang Wijaya Kusuma waras. Wah. Urung kingsep. Ya kosek kok ya terus arep langsung cilik ra ya kabeh iki ra ya ning wanjo rene. Wah, entenono. Antem pupumu ora sudi. Malah gila dhewe. Ya ya Ji. Keparang umur ya. Menawi mboten paduka Yai ajeng magut wonten rananggana mboten badhe rampung lelampahan menika. Liripun kados pundi? Monggo kepareng majeng Yai. Tetandhingan kalian Prabu menawi kula ngadawan perang luwung mboten kemawon. Kersanipun Ngamarta dipun nggeni Prabu perang kok ya la inggih. Namung kok iki jenenge perang ora kudu kantaran bau, ora kudu serakatan to. Liripun dos pundi kepareng paduka majeng. Menawi Prabu Kalimantara badhe merjaya paduka, kepareng panjenengan paduka sembah kaping 3 ngestaken dawuh Prabu. Ana wong lumaku ngliling marang wewayangane kowe sapa? Puntadewa kang dadi aranku sira iku sapa? Narendra ngawiyat Prabu Kalimantara. Puntadewa apa kowe Ratu Ngamarta? Lamun isih ana kang percaya Ratu Ngamarta ya Puntadewa.
Praja Ngamarta wektu dina iki wis kelakon tak bedah. Tak jaluk bali entuk apa ora? Entuk tak jaluk bali ana pitukane. Apa pitukane Sang Prabu? Waton sira bisa nglangkai bangkining Prabu Kalimantara ing kono. Kasembadan kang dadi sediamu. Mara maju aku tak bakal nyoba kekuatanmu Sang Prabu. Koko Prabu dos pundi Yai? Kalimasada sampun wangsul. Prabu Kalimantara menika kula waos singla ning Jamus Kalimasada. Inggih. Teges Gusti nganyipta jagat sampun mintados krungu. Lah. Senengane kok ya. Mara enggal maju sendika kok Prabu. Ana satriya maju kowe sapa? Janaka bali takon. Begawan Pawaka Gati. Aku arep mbelani ratu Gustiku. Mara kene maju. Endi sing jeneng Puntadewa? Ora sah golek sing ora ana. Wanuh wani nyumbari marang Koko Prabu Puntadewa arep nemoni lelakon apa Begawan Pawaka Gati. Lho nemoni lakon apa piye ta? Lakon apa ya tak tampa, elek apik tak tampa mergo aku wis ngandhemi darmaning kapanditanku. Ayo, yen kowe wani mungsuh karo Janaka wae. Lho sing ora tak waneni iki apane? Iya pancen kowe bocah kendel. Sapa sing ora tok waneni waton kowe mapan ana nggon sing bener? Tetelo bakal wani karo sapa wae. Ning ngertenana sak bener-benering patrape Begawan Pawaka Gati yen nganti wani karo Janaka padha karo wani karo Gusti kang nggelar jagat. Merga aku iki utusane Gusti kang nggelar jagat kinen nurunake wiji sejati. Apa ya kelakon ana anak wani mengkono ya? Merga ora tak awat-awati. Ditemu dening wong liya ing kono mahanani. Hajur Praja Ngamarta awit kelangan cekelan utawa kelangan gegebengan dasar 5 perkara Rama. Iya. Ngaturake penundine sira wis anggene ora negake marang Praja Ngamarta lan pepundhenmu Pandhawa. Dina iki Jamus Klimasada wis pinundi. Keng wong Ngamarta ayo tak kanthi bali ana ing Praja Ngamarta. Ayo tak derekke Rama. Sida kapusan meneh. Prabu Kalimantara jebul mimbane Jamus Klimasada. Aku tetep ora trima. Kurawa waton lanang nyekel gaman. Barisan witing klapa doko ngarepe Kurawa. Hei!
Ndara Werkodara sampun wuru Bandayuda Kakang Semar iya. Awit ingkang dados ansasipun para Pandhawa ngupadi murcaning Jamus Kelima Sada. Wedal samangke Jamus Kelima Sada sampun pinundhi ing Raka Sinuwun Puntadewa. Iya. Kula namung ngimutaken wangsuling Jamus Kelima Sada paduka sakadang saya nengenaken ngreh kemanunggalan. Isi piwucaling Jamus Kelima Sada gangsal perkawis minangka dados dasaring negari tur dasaripun dipun kiyataken piwucaling agami kedah estu-estu dipun tindakaken aja mung ana pocapan wae ning lambe menika sampun apal panca susila nek yen ora ditindakake wis muspra kang tanpa guna mila monggo Den yen kepengin negarane indang tentrem sedaya wiwit saking Sinuwun Punta ngantos para kawula negari Ngamarta kedah estu-estu nindakaken piwucaling Jamus Kelima Sada menawi mboten bakal ilang meneh tur ora bakal iso bali ilange Jamus Kelima Sada mahanani rubuhing Praja Ngamarta menika sampun ngantos nggih Den sampun ngantos kedadosan kados mekaten Kakang Semar iya tak jaluk Kakang Semar ngawat-awatono marang para Pandhawa nggih menawi Gusti tansih keparengaken kula nyumurupi dhateng sarating srengenge menawi Gusti tansih keparengaken kula momong dhateng bendara kula Pandhawa kula ugi badhe ngawat-awati namung nyuwun pangapunten aja serik yen diluruhi Semar kula mboten badhe nuturi namung badhe ngemutaken iya wangsulipun Jamus Kelima Sada minangka dados perlambang wangsuling para kawula ing negari kita ing kita tresnani estu-estu nindakaken isining Pancasila nengenaken reh kemanunggalan boten bedak-bedakaken kuwi bangsane apa klambine apa agamane apa kabeh dirangkul padha bineka tunggalika menika dadosaken gamaning ing saklangkung hebat menawi gegebengan gangsal perkawis dipun cepeng tuwin dipun paku wonten Iga Wekas mboten gampil dipun gempur saking negari sanes Kakang Semar iya wangsuling Kalima Sada teges sampun titipur ning gati lelampaning dalu menika kunjuk panjenenganipun Ibu Haja Megawati Soekarno Putri selaku Ketua Umum PDI Perjuangan Bapak Hasto Kristianto Sekjen PDI Perjuangan Bapak Jarot Saiful Hidayat minangka pangarsa panitia saha panjenenganipun Bapak Arya Bima minangka dados pangarsaning BKN Pusat PDI Perjuangan kula pun Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah lepat saha kirang mawantu-wantu nyuwun gunging samudra pangaksami sabibaring ngringgitan BKN saya ngrengkuh dhateng seniman sak Nuswantara ngrengkuh dhateng budaya Nuswantara PDI Perjuangan tetep kuncara anjayeng bawana manggih hayu-hayu ora hayune skala Ibu Megawati sak jajaranipun tinebena saking Durga Sengkala cinaketna ing bagya mulya Allahumma amin nggih kula sampun lega pungkasane ngatur monggo kita sesanti sepisan merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saka bungaku bakal joget tandha syukurku semangga Den